Mas Percil, Mas Yudo. Menika ugi dipun rawi sederek saking Ponorogo. Lah mboten usah waleh kula menen kalih niku. Heh. Gegeden, Bu. Lah kaya ngene kok usah waleh lho. Lah piye sing samu iki lho. Alung sing masuk ngene iki lho. Masuk sinden sakmene mbane iki wis cara nyacat kualat. Cara maido plonga-plongo, apik kabeh, Cik. Endi? Pak Sujak iki wis terpercaya. Lah iki cara wong nimbang lho, Pak Dio. Kok iso imbang? Milih sinden imbang. Lah sinden bandole sing sedo sakmono. Sing pojok bandole sakmono. Dadi imbang lho Pak iki, Pak. Ya diimbangi sing kono buta pinggiran kiwa, kono nah. Buta pinggiran tengen ngono kan. Ora ning ngono lah aku lah liyane tan liyane iki wis enggak aku. Ya diurutne to sing cilik sik ngolah sing gedhe. Manut jenengan kula. Nggih monggo. Men gak ngerokok. Ora seneng rokok. Wah, Pak Lurah yang menjaga kesehatan bolak-balik sing tak kandhani goblok iki kowe iki. Nyapo? Wong kok cil. Kula niku pancen mboten ngerokok sebab ngerokok niku nggih mboten sae. Mengganggu kesehatan. Mengganggu kesehatan. Mene rokok tiang kula nggih mboten ate. Lah ya pelit wong lara nggih to. Lah nggih, mene wong lara. Oh, ngono to. Tur ngeten secara hukum ekonomi. Secara hukum ekonomi. Kasaran matematika mawon. Wing ngerokok. Iya. Rokok sedina ping pira? Ping pindho. Ndandake pindho 2 pak lah. 2 pak. Pomo sak pak digawe 15.000. 20 wae aku. Sak pak 20. Iya. Berarti sedina entek 40. Kuwi nek sesasi wis pira? Iya sokeh Pak. 1.200.000. Kuwi nek ping setahun wis pira? Walah ya nek 10 juta lu. Kuwi ping nek 10 tahun ping pira wisan? Wis akeh juta to. Juta. Lah kuwi mbok kowe ora ngerokok, kuwi mbok tukokne mobil lho wis kenek kowe. Ora ngerokok mbok tukokne mobil wis kenek. Omong apa kowe? Pak Deku sampe bungkuk ora tau ngerokok pedah era godak tuku. Angel, angel jak omongan iki angel. Repot, repot. Teruskan rokokmu, Bro. Ono nyapa wong kuwi rokok iki nikmat to. Lah kowe iki jenenge ngerokok nuwun sewu kuwi apa roh werdine rokok? Ora roh. Lah kene nek tetembangan nek sok tembange sok getuk asale saka telo. Biasane. Tapi nek khusus rokok apa iso kowe? Enggak gak roh. Rokok moro-moro mesti takok. Semang-semang. Omongi sing ngarang-ngarang. Ya isane lho. Rokok moro-moro mesti takok. Plerak-plerak wong lemu ra iso ndodo. Aja nyemane wong ndodo. Ya. Aja jandodo. Bulurah aja ndodo. Mengko nek ndodo. Bulurah jaboni kodo. Kurang ajar iki, kurang ajar we. Aja nyemani bojoku lho. Bulurahe. Ora Bos, sori Bos. Sori. Bulurahe koyo iki lho, Dik. Mas yo ngono wonge gemati, gemati. Bulurah. Gemati tenan. Gemati karo wong lanang gemati kok. Kowe ora ngerti yo kriteria golek bojo iki kowe ora paham. Lah sing piye? Takono karo aku. Contone umpama aku golek sinden sing apik sing piye wong golek bojo kuwi nek kriteriane. Contoh yang pertama, wong nek pengen mulya golek bojo, golek wong wedok sing nuwun sewu. Sikil-sikilane. Yo oh, sasise. Lho ora. Lho sikil-sikilane iki lencir, kuning tur mlakune semu rada jinjit contone. Oh. Wah, lek kuwi apik kuwi. Wong wedok sikile lencir, mlakune semu rada jinjit. Kuwi nek dirapi, kuwi mesti gemati karo sing lanang. Contone bulurah mlakune piye jajal? Mlakune bulurah aku roh dhewe. Piye piye jajal? Alah. Kowe tak bandem cempolo nira lakune bojoku. Lurae nesu. Oh ya semu rada jinjit terus ora kaya pinguin ngene iki lho. Nah ora bulurah karo gerak jalan mlayu ning ngene kok aku ra. Ya mlakune semu rada jinjit ning patut pinatut dadi rada lho. Rada enek lho endele sithik ngono kok iso. Siji kuwi. Nomor loro. Sing nomor loro nek golek wong wedok kuwi golek wong sing sikil-sikilane. Kuwi sing sikile putih mulus terus tungkae bunder lir jinongko garis lurus tur hamrit kempol kiel hangem anak kuwi apa lho ora ngerti kowe kuwi basane basa kawi basa sastra iki sastra dirun ya sastra dewa kuwi kowe kok omong apa piye piye kuwi loro kuwi kuwi nek duwe bojo ngono kuwi kuwi iso nyimpen kayane sing lanang
sing nomor telu sing gak oleh mbok rabi. Kuwi wong wedok sing sikile ireng terus ulune akeh. Kuwi aja mbok rabi. Lah nyapa, Pak? Kuwi ngono banci. Kuwi lak senengamu wae. Kuwi senengamu. Lah lek kowe kriteria njajal golek bojo modelmu apa iso? Umpamane golek bojo iki gampang. Delok sik bocah iki apa dure sepira. Terus langsinge piye? Terus nuwun sewu, salat dijak nang dindi iki dahare apa utawa mimike apa? Umpama dijak mlebu restoran. Kok pesen jus apokat? Ah, dirapi gak apa-apa Pak Do, kuwi bocahe romantis bocah kuwi. Penuh kasih sayang. Karena suka makan apokat. Nah, bisa merekat. Bocah kok nuwun sewu, mlebu restoran kok njaluk jus melon. Melon kuwi dirapi gak apa-apa Pak Do. Sebab bocah kuwi sabar. Alon, melon alon. Sabar alon-alon melon ya. Bocah mlebu restoran kok tingak tinguk gak pesen apa-apa ngerti-ngerti pesen teh tawar. Waduh aja dirapi Pak Do. Nyapa? Kuwi kena kencing manis bocah dirapi mati. Tenan aja kuwi kena kencing wis remek lah kuwi ndadae. Nun sewu. Ayo dong. Dalam. Menika Mbak Lucy wonten. Monggo. Okay. Mas. Selamat malam Mas Dalam. Selamat malam. Dangu mboten pinanggih tambah sukses, tambah seger piyayi iki. Oleh sukses e kirang ning segere genah niki. Alhamdulillah, awak tambah sehat, tambah ageng to. Piyayine kok tambah bagus. Bulurah sehat nggih to? Bulurah rak nggih sehat to? Amin, sehat. Amin. Wah, di bawah pimpinan Mas Sujak Desa Gesian tambah sukses. Luar biasa masyarakatnya kreatif, apalagi malam ini peresmian koperasi milik desa menika. Inggih. Napa wae ingkang pareng asma? Bumdes Loh Jinawi. Bumdes Loh Jinawi luar biasa, mugi saged bisa menyejahterakan masyarakat Gesian khususnya. Amin. Nggih. Pak Sujak yang gerah wong ayu nih. Bulurah mentolo ditekek. Iya. Ketarane wajah-wajah anu menang. So tanggal 6 aku ndak iso ngejak awakmu iki. Lah ngono apa batalne, Boy? Lah nyapa dibatalne? Lah mboten to Pak Sujak kok sida tak batalne. Lah sebab loro ati. Pak Sujak hebat ora. Pancen mah brecel tanggal 6 ndak iso, sing iso Mbak Lucy. Nggih. Lah sampean tanggal 1 ora ngejak aku. Tanggal 1 gone nang gunung aku mesakne. Lah sing duwe mah telepon aku sampean ngomongke. Aja karo percil-percil elek. Awas diterono sampean. Lah sampean tanggal 9 kok ya ora ngejak kene. Lah. Heeh. 9 tanggapan ora ta? Prei dhek. Lah nyapa ngejak kowe? Ya mbok menawa dijak tuku wedang kan ya. Sugeng rawuh kula aturaken dumateng sedaya masyarakat khususipun penggemar Ringgit Purwa ingkang dalu niki sami nelenggahan matur sembah nuwun rawuhipun nggih Pak Pustaya mawon. Kula mujine mugi tansah panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Diparingi kesuksesan sedaya mawon. Amin. Nggih. Kita kok golek sinden kleru ta gimana? Ora winggal ndek sore banget bar mangan mercon lho. Mbak Percil, kleru piye to? Nomor HP ini podo. Pak SMP yo njawab. Kok kleru piye to? Ini malah kok wong setruk ngono lho. Ngelakne kowe ngelokne. Ngene lho, Mbak. Saman mbok sing ambemu muni apa mau? Kowe ngelokne aku wong lemu. Ya wong setruk. Ya ora, ya ora. Ya ora to. Padha karo blurah to lamun aku to. Kowe aja ngelokne wong gedhi-gedhi ngene iki. Wong iki keuntungane wong lanang kuwi duwe bojo gedhi. Ya ta. Lek duwe bojo gedhi kuwi panjenengane penak. Ngono lho, Nyok. Iya. Soale umpama duwe bojo gedhi kuwi ora dipakono ya panggah gedhi. Kowe ora gablok dhuwit ritek. Bojomu rambok ngene ya panggah gedhi. Waplok kono ae. Tapi lah tuman, mundak tuman. Tapi lah kelempoken. Kelempoken apa nih? Kowe arep ngelokne tak aku gedhi ngono ta? Kelempoken eh. Bareng lek dodoku gedhi kelempoken. Ora. Kowe aja menyang. Aku masih yo kaya ngene ngeno yuda karo kowe anak kodhok rungokno. Alah. Gara-gara kene aku gedhi kuwi. Aku iso menyelamatkan semua tetangga-tetangga saya sing kena gizi buruk. Lah, iki lho. Oh, eh, melok lho, Pak. Pak Lurah, monggo lho. Iki lho. Pak Lurah iki ketok yo gizi buruk lho, wetenge gedhi lho. Kuwi kita utek gedhi gizi buruk kuwi. Jaman sak desaku kabeh anak-anak kecil sampai wong tuwek, bapak-bapak, mas-mase kabeh do kena gizi buruk. Aku ning kono ngadeg ne puskesmas kabeh tak empengi.
kuwabek pedomi dek pas aku lah kok entek awakmu entek kancane gare koyo kresek pas aku entek aja nyepelekna we karo Mbak Lusi aja nyepelek ngene lho karo Mbak Lusi iki ketoke gedhi tapi we roh asline piye gembrot piye tobak susuan tobak susuan ora kuwi percil wis karo ora mbelo sampean mbelo sampean ora ngono jenenge lho ngece sapa sing ngece sapa percil lu ngece ngene ngene ora Yuda iki omong apa ta kowe wapuk ngono ae wapuk senenan ayune koyo ngene kok iso diwak aku ini adalah ibu gurumu semuanya jadi kamu jangan melecehkan aku masa aku sinden koyo ngene aku ya punya aku yogi tinggi ini lo melecehkan kalau kita semuanya itu ada bermasalah kamu tuh jangan melecehkan perempuan pulang muridnya gini lo anak-anak bahwasanya kuwi anu dek gurune ngulangi ngono kuwi to iki genep rong minggu mesti terus meteng jenah kuwi kowe iki jane guru kocul kok kowe kowe iki kok ora tau polane rungokno kuwi ora tau penere jane bulurah mau tindake kono padahal bulurah lho piyaine langsing tindake ngene-ngene mbokone jare bulurah ngene koy anake pingkin engko lek aku gedhi iki jarene ganjel buta kono karo buta kene sing penere kuwi rumahmu koyo kowe manusia sempurna apa kowe iki wong lanang sing sampurna rupamu kaya anak kodhok iki lho kok sak trimo cepece wis sak trimo cebong kowe iki aja kemlinti modelmu kaya doi malah dipapak-papakne gangkrik Mbak Lusi kancane kemenggah marane panas enek Mbak Lusi pripun jenengan wau percik kan matur nggih kula matur Mbak Lusi wonten halah mau wis waleh waleh jar niki lho sopan kowe muni apa karo iki waleh aku iki masuk aku dagelan soleh ora waleh kowe ngelokne aku malah ngelokne kowe gak seneng karo aku seneng Mbak seneng kowe gak seneng karo aku ngelokne aku gedhi kegedhen piye to Mbak disawang ya apik jane apik apa aku apik apa wong jare ngomong waleh waleh tak tapo lambu aku dagelan soleh aku malah alah aku krungu dhewe lek terusno kowe nyoto-nyoto kowe iki kudu ndek sopan santun ambek aku sopan santun iki padha karo adiku kowe njaluk pangapura kudu ene Mbak Ayumu ngene lho Mbak sepurane ya nene luput-luput kumbo pilih gak kowe njaluk ngapura ya njaluk ngapura ning aja njaluk ngapura ora iso nek ndelok dalane pakmu tak mong apa kono lho iso nyawang karo jane ola aku ya Mbak Lusi madhep rene ta nyawang bokonge anu Mbak Pak Sujak nyawang bokonge Mbak Lusi sore bayu bayu dah model kok lambemu apik piye iki bene ana ngarepe wargaku lek lek ngucap sing apik bene salahe tanggapane ngene rungokno cah Pak Lurah ki wis menep penggalihe ora pengin sing ngono-ngono kuwi ya mek ngempet ngadep rono karo sikile ngene iki aja ngono to Pak Lurah ki saiki anggere wis madhep ngulon ngulon apa didi isu-isu lho Mbak Lurah sakit. Aja ngono lah, menyempelekan seorang perempuan ngono kuwi Mas. Enek sinden lemu, langsing nyapu ora apa-apa to lek gelem yo sawangan ora gelem yo. Ora, Kang. Gelem sawangan ora gelem yo aja mak itu. Ha iya. Lairmu iso kok ndi? Lairmu lho saka ndi? Kok ndi lairmu? Ayo. Lairmu lho saka Gua Lawa. Gua garbane ibu. Nah, ya sepurane Mbak lak kok nyepelekne lho rumangsamu apa? Rupamu ora bejaji. Kowe iki jare bolane sapa to tak kerauk tenan lambemu tenan kowe rumahku. Ya ora kaya karo Yudo. Aku selalu sayang. Dia tak anggap sebagai adikku sendiri. Gak tau piye-piye ya Dik ya. Heeh. Aku lek ketemu ya kangen suwira ketemu ya Le ya. Akrab biasa ngene iki. Ngomongi yo. Lah nyapa to karo mbake dhewe aku kan dianggap adike. Aku yo mbake. Mbak apa? Mbak apa? Mbak. Napa? Ayo. Ayo. Napa? Apa? Kapanan mbok ngono nek suwek karo aku. Tampuk lambemu tenan malah. Wis biasa. Nggih dawuh, Mas. Jenengane upama duwe putra ngoten? Nggih. Percil kali Yudha niku pilih ndi? Kula to, ibu mi. Nyapet to ibu mi. Lah aku jarene dadi anake. Niki misalkan pomo kula duwe anak to. Nggih. Nggih seneng duwe anak Yudha. Jelas aku bagus wonge sregep, potongane gedhe dhuwur. Cara duwe anak kaya Yudha kuwi nggih nyenengne. Pomo timbangan ya ora kena gizi buruk, dadi iki cara dimimiki susu apae masuk. Nggih. Mangke to.
Ana duwe anak ngeten iki mah lek kula-kula pakane wedhus. Bocah wis gregetne kon mangan angel senengane ngentil. Tapi percil niku seksi lho. Seksi apa? Kakehan seks kurang gizi. Kok apa lambemu tenan ki malan. Omongane. Wah aku wong apik-apik wong kok rumangsaku. Eh, cedek aku eh. Aja gelem sapa yo. Remah. Ora ora ngono, Mbak. Menyenane cedek awakmu kalunge ilangno. Maling opo piye kancane ora ra, Mbak. Aku jane sayang ning sampean. Tenane. Sopo ta sing ora sayang karo Mbak Lucy? Brahman iki sopo? Dadi paribasan. Lho, aja aja mbok elem. Heh, aja mbok elem. Ceglok kabeh lho terusan. Wah, repot mesti sindir cita iki gah aku. Umpamane piye? Umpamane piye? Ora, umpamane aku kecethuk sampean iki aku ya rumangsa seneng rombong rasane ngati kula umpamane kecethuk sampean ngene iki wis marem. Semono uga Mbak Lucy, Mbak Lucy karo kowe iki wis nganggep adike dhewe. Umpama to Mbak Lucy kuwi gak duwe adik, kowe wis dianggep adike dhewe. Umpama to Mbak Lucy iki gak duwe anak, kowe iki ya wis dianggep anake dhewe. Umpama to Mbak Lucy iki nang omah gak duwe kirik. Nyatek mbokmu kowe kancane dikirik-kirikne karo rumah sakmu cah nesunan kok dhek biasane wong gampang nesunan kuwi umure cendhek umure cendhek dang kena penyakit renor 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 aku ya ora ngomong elek lho asalamualaikum salam entar ya perceli umure cendhek entar ya asalamualaikum salam tapi wong gak krungu nek omongan iki kan gak krungu patoke sayake sajake awake saya cilik-cilik awake nyolot gedo nyolot kuru nyolot kuru wong Lucy wis ngono kuwi lho ra lakune apa ngono kuwi sok besok lek saya cilik-cilik mlakune malah piye malah piye awake saya cilik-cilik ngene ngene ya warna kuru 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 wis mate heeh mate karek balung tok balung tok nek lu karo tangga-tanggane mah Lucy lambene basa karo yuda lah mabur Lucy ra ambene basa karo yuda basa lambene ya apa wong eh ini apa? Ini lo ngomongnya nongko bosok nih ngomai lo tapi kok ngomongnya lusi-lusi ngono? Orang-orang bosok, apa kok si bosok? Nongko, nongko nih bosok aku kurungu lusi-lusi ngono mau orang pak, enek terasi bosok aku ngundang nane Allah kita kan bersahabat, tidak pernah saling pena kita saling berkasih saya berpelukan melok-melok aja tak antem ide lah gue karo kini kancane karo debok kok ya lah salah ya gue karo Pak Sujak ada orang kulen ya yuk ngini no dek ngapa? Yuk tangting no balu sih wonten dawuh menapa mas dalem wonten pamundhut siap niki saking pan panjenengan siap kan maos piyambak jenengan lenggah dalu niki panjenengan niku raja pun sampurun ngenten cara-cara kalih niki semoco nih piye to jul bajul ancane dilone coro ya delokne ra gak kowe dilone coro aku dilone coro ae ora disorohe kowe tok aku gak ya mbah ya iya wo alah wong aku kae nyambek kok repot muso iki monggo dibaca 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 iso maca ora niku penggemare Mas Percil niku ojo ngisini-sini lho ya oh iso maca ora apa to dek tulisane iso kaya ngene tulisan genah kaya ngono kok iso dibaca goblok SDM-nya gak nyantol lagi. SDM-mu lho. Sekolah kuliah ya apa? Mulane to, nek arek kene ngombe SDM. Lah iya. SDMJ. Biyen sekolah mangan apa kok cek repot saya. Aja ning sini-sini ya, ya. Ora ra wis ta percaya. Dibaca kowe ya. Beopet. Ul. Asa go ogo sego, beopet cek acan matani al pecel. Eh. Padha go. Jane iso maca apa ora kuwi? Maca apa? Sini-sini. Apa? Mi dipepet no meteng kaya orang lo mbak seringah nah bakul bakul senar dunia eh bakul seko pecel nang tak wacorono di senar dunia bakul seko pecel nyuwun gendeng gendeng diwaco sing apik to nyuwun gendeng langgam tondo matamu lalah matamu dhewe Tondo Tomo Tondo Moto Tondo Moto Tondo Moto ingkang joget percil gelang alit ingkang joget percil selindang sutra kuning ingkang joget percil gubuk asmara ingkang joget percil kembang kangen ingkang joget percil bajing loncat ingkang joget percil lho akeh lho oke taman asmara ingkang joget percil ngelali ingkang joget percil wis tak delik ilang alit ingkang joget percil ngawur kok malah delok es tungtung to yen nelagon monggo apa Mas Percil ya kok direya
Napa kersane? Anu, napa niku? Nikirin. Wonten gelang alit, tondo moto, selendang sutra kuning ingkang joget Pak Sujak. Betul. Ora mungkin, enggak ada. Di sini enggak ada. Pak Sujak. Pak Sujak dalang kepala desa. Kepala desa ngisu-isu sirahe ngelung. Iya nggih tambah bayar iku. Mas Percil, dalam. Oleh sesuk-esuk sing ngelu dudu aku. Sinten? Ketua panitia kanca sampean nika? Lah, berarti ku Pawan Tinggi. Nah, Pawan Tumo. Oh, Pawan Tumo. Duh, lali aku jenenge. Pawan Tumo. Pawan Tumo Wan Tinggi iki kok. Pawan Tumo ki lah koncane anu kae apa? Lek dawuh jenenge kan beto majijer nika. Nggih, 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 nggih. Majijer Pawan Tumo iki lho piyane lenggah teng mriku lho. Pawan Tumo, Pawan Tumo. Pawan Tumo. Paring asma Pak Wan Tumo Magicom. Karo sing anu kerise nyilih karo Pak Joko Bajul. Joko Boyo. Joko Boyo. Panggil lek kondur jenengan mangke Pak Wan Tumo. Siap, siap, siap.